sing dalu Mbak Genes. Nggih, melu sing dalu. Sami sehat nggih Mbak Genes. Sehat. Sinaosa meh aben bengi ngode utawi nyindeni pranyata jenengan suarane awet Mbak. Nggih, Ora amin. esek Mbak. Esuk bengi yo kanggo meneh. Esuk bengi ning ndi yo Mbak? Teng Purbawangi. Purbawangi wae nyang banjur tanggal 5 Kedung Jati. Sempur Mbak. Wah hebat kok Mbak. Caket saking mriki Mbak. Oh, caket. Caket biasanya Pak Kades saripun nggih rawuh. Nggih. Terus tanggal 6 nang ujung Mamik kaunanten tanggal 7 nang Menganti menanti TPI Mbak. TPI. Oh ono bintang tamune Mbak. Oh, wonten sih. Mbak Umi Hafifah dari Ponorogo. Nggih. Nggih terus tanggal 8 Bantar Pulang. Pemalang. Oh, Pemalang. Tebing Pemalang. nggih, Mbak. Nggih. Nggih. Mangkane labu jam 10 Mbak. Oh, teng mriki. Sampai mawon oleh teng mriki Mbak. Oh, nggih. Mau labuhe sekitar jam 10:30 awit tak dalang timaniku beto bencong dadi joki-joki niku dadak masangi bencong lan nyopoti kulir dadi mandang mulur Mbak. Oh. Boten napa. Lan nggih terus tanggal sangat Kang Bondi. Oprei. Pemrayaan iya, lo ngasal nggih. Mbak Ning. Tanggal 10 nang Aring. 10 nang dia. 10. Bumirja ke Mirja. Kesupen, Mas. Oh, lale. Tanggal 11 nang Gunung Mujil Muarasan. Ah, nggih. Tanggal 12 nang Aring. Nang Arinde. Grugu kalau Oh, nganten. nggih. Terus tanggal 13 nang Aring. Nang ndi, Mas? Candi Oh, Karanganyar. Candi. Nah, tanggal Nggih. 15 nang Aring Tanggulangin. Tanggulangi. Ya, mandi nang Anyar. Tanggal 17 nang Aring Arjomulyo. Oh. Terus tanggal 22 nang Aring Karanganyar dan Kapan tanggal pira, Mbak Candi? 22. Oh, nggih. Nah, 22 dilipur, Mbak. Nggih. Niki pamundutan nggih kathah wonten Mas Kuat nyuwun ninggal katresnan. Oh, mbok menawa kuat sing lebak. Oh, niki lho, Pak. Niki mbok menawa niki nggih wonten Pak Godi nyuwun lagune samping gunung ning sing nekar nyuwun Mbak Alung. Wah, iya Mbak. Iya. Iki saka Kalilandak. Ah, nggih, Kalilandak. Assalamualaikum kula saking Bawor Mania. Pak Sumarno Kalilandak usaha tani minta laku Batu Raden sing nyekar Mbak Nova. Oh, Mbak Nova. Ninjang badhe digawe kaos didamel kaos gambare Nova. Wala. Inspirasi dari saya kata-katanya nek ora Nova ora istimewa. Wah. Ini dapat Baik kata-kata. banget ya. Terus assalamualaikum, gue saking Bawor Mania, Sumawangi, Mandiraja, Pak Ratmo. Nah, nggih. Minta laku Randa Sinden, Jalur kayak Mbak Anu, jere. Purwokerto Labas Sokaraja. Minta foto siapa punya Ratno. Hah? Kepriwe, Mas? Ini orang mudeng kok. Pantun apa? Ya, Purwokerto Labas Sokaraja. Minta foto siapa punya Ratno. Sama yuk punya Ratno sama? Pak Ratno punya fotonya Nova, mbok kita. Karena digawe kaos gambar Nova lho. Ya. Niki yo assalamualaikum saking Bawor Mania nyuwun laku tembangan wah apik. Ya. Niki kula nyuwun wis napa jenenge meh raino nggih, Mbak. Nah, kangge para tani. Mangke Pak panitia nggih ngersaken lagu, Pak Kades ngersaken setunggal turun-turun sintren. Turun sini. Jaipongan ya. Nggih. Wah, apik. Jaipongan kaya apa ya saya ikut pangkane ya. Nggih. Sing nyekar Bari. Nggih, Oh, Pak. saya dulu sana kan ya. Mangke ugi Mas RW Mas Saidi. Pak Saidi, Mas napa Pak? Mas nggih nomere. Nyuwun lagune kami kontrak kali jam 12. Nggih. Apa ini? Nembang kiambak, Mbak. Biasane nggih. Nggih. Monggo Mbak lagune Agam Meh Rahino. Monggo sareng kali Mbak Grace berpatu dalam melodi yo Mas.
Alus yo nduk, iya Pak, klasik kok. Iya. Seluruh kepala desa Kecamatan Jengkor Paguyuban mesti kaji monggo. Jambus meh laino niku gambarake namung tani nggih, Mbak. Lah kaya dene masyarakat Sampang, petani Sampang, Mbak. Nggih. Mulane setiap tahun di adati adicara baritan utawa sadrangan menteri niki. Kala wijo, kala kesimpar, terus kala kependhem wah janake banget, Mbak. Nggih, mugi-mugi tanine sing melimpah nggih. Amin, amin. Amin. Nggih, sing berkah. Nggih, amin. Rezekine, Mbak. Nggih, amin. Aku ra tenggone panuwun, Mbak. Aku ra pinarakun ndak malih. Batu te sapa yo? Iki ana batu te, Nduk. Turun